Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hehe sobatku sekalian, apa kabar? Semoga baik-baik saja dan tidak ada halangan apapun dalam menonton videoku ini ya guys. Aku iki dino wis ning Tegalan guys, delok. Wis ning Tegalan guys yo. Wis ning Tegalan, aku ape unduh-unduh lho. Ape unduh-unduh, ape ngirim wong unduh-unduh guys. Balane wis do ijer lho. Wis do ijer iki jek anu lho, balane wis do ijer. Lah iki bapakku ijek lagi unduh-unduh. Iki jebule ana gubuk guys. Montorku tak kayak gubuk aman guys, aman sentosa iki lho. Lho, gubuk wonge paling oyuran ning Tegal guys. Ning Tegal yo ben disisihno. Aman guys yo. Pemandangan hari ini alhamdulillah cuaca terang, semoga sampai selesai yo guys. Ki aku lagi ngenteni ibuku guys. Jek ngenteni ibuku. Wonge mlaku guys, mang ning teko dalan elek. Teko dalan elek mlaku. Ngenteni ibuku sik yo. Ibuku guys wis teko kene. Mari kita berangkat yo nang Pucit. Walah nang Pucit kono guys. Nang Pucit. Guys, kita jalan kaki naik ke puncak gunung mbek olahraga. Naik ke puncak gunung mbek olahraga guys. Cuaca terkondisikan, mataharinya muncul, semoga cerah sampai selesai guys. Kok angop baratus malah angop. Iki sarapane guys, sarapane kolam gendongnya piye lho Mak? Cangkeng lho, cangkeng. Ampun guys, saya ngontekan dhuwur tak seteng nih. Bahkan guys, munggah nurut olahraga, munggah ayo ngene iki. Aduh. Ya Allah, ya Allah. Ada. Neng ndi? Glangsa. Nang glangsa. Munggah kan. Montorku kan tak kayak gubuke Pak Seh kok. Walah rasane. Walah. Guys, wes udah mulai guys. Kau teman-temannya guys. Wah, pemandangannya. Ki pondok desa sekone. Ki lho. Sabab malih ingkang dipun hormati taun 8 sasi 12 bulan 7 bulan pun gangsal Sinara Surya kelawan sasi dudukipun wonten ing dinten sapunika. Nggih, pramila sedaya dipun hormati mugi-mugi Gusti Allah taala kersa limpahna taufik serta hidayahipun dumateng Pak Pri sak keluarga. Nggih. Tetap anggen kawula ngikraken kasebutipun Pak Pri sak keluarga, kula nyuwun biyantu para rawuh ingkang dipun aturi pangkajat wonten ing garapan mriki sedaya nggih. Nggih. Ila hadratin Nabil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina awwalina wal akhirina wa salim wa radhiyallahu ta'ala anhum sakabati sayyidina Rasulillah ajmain. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan sahirin hamdan na'imin hamda yu'afini am wa yukafi umasidah ya rabbana lakal hamdu kama ya bagi li jalali wa cikal karimi wa antimin sultanik. Allahumma inna nas'aluka selamatin fitin wa afiatan fil jasad wa jihatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qalbal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa najatan minan nar wal afwa indal kisab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gak tamat longe apik nek kena mbok jet niku longe Wes, longe sithik. Ya apa le budaya aku nek karo. jam 3. Tidur. Gak lemah sik lah kene lah. Mergo sore kok Iya, kan iya, fungsi iya. iku. Nggih, ajange. Iku lho gangse lho. Sarapan sik, yuk. Engko dijahit harapan sik kok. Sarapan Oh. sik kok. Lambek ngenteni gentenan. Informasi nek ketok ora jelas ini. Kan engko tak info nek bar mangan. Ora jelas ya ben aku pokoke sego iki. Tak imbos sing akeh aku. Iya le, sing akeh lah. Sarapan, guys. Ayo saiki ape tak kono talun. Guys. Mundoh jagung. Iki ana gedang lho. Ana gedang raja. Di-review wae, guys. Di-review. Leren panase mbah. Wah, barudan ndeknane nanti banjir-banjir saikine panas alhamdulillah. Dalane ora jeblok. Sumuk, guys, gak nganggo lengan dawa lho. Ayo mangan gedang. Mantap, guys. Nek njaluk moro rene. Salokne jek mentah tapi. Pengen. Leren doprok. Panasen. Jagung ku bar undah-undah lho. Erane gak undah-undah nggo. Lombok ya ono. Iki nggo review apa neh. Ning Tegalan bontot, guys. Sing wong kono-kono do pengen paling. Pengen mangan ning Tegalan. Walah. Nah, guys. Digoleki sing mateng. Iki ora didol arek anan dipangan arek. Nek loro, guys. Walah wareg iki nggo. Mangan gedang jamenane gedang ning Tegalan jamenane gedang. Ayo guys, cek ronda atas. Wong gembok. Bek banyu bek goreng bek. Banyune aku wae. Kana. Kana. Oh, iya iku lah. Yo kok mbok iku. Selah iku malah. Nah, banyu iku ning galon mbok kan goglok. Ngadung, guys. Dang kok kono. Ternarana. Gotong rono. Ambenane digas lho. Merah-merah. Sirup ndek bodo. Iya, Mak. Hirup ndek bodo, guys. Alhamdulillah. Ayo mulai nih, guys. Mulai. Guys, saliyane jagung. Iki yo ono lombok, guys. Cabenya banyak sekali loh, jengsengannya loh. Iki. Oh. Walah lomboknya karek ngundah, guys. Masih ngabung-ngabung. Loh. Ngabung nombet kelanding kepakan. Waduh. Oh. Abung, guys. Ayo siapa sing ape ramban yo. Loh. Ramban. Oke. Olah lo abung-abung ya, guys. Ayo nanti rambannya yo. Oh lo, teka kono, guys. Oh yo, halah. Oh ayo, guys. Aku mbontot tahu. Ayo diceplusi lombok iki. Mbok iki yo. Alah. Tak totone.
Oh guys, kebetulan ya guys. Aku wis mbontot lombok tahu guys. Iki lomboke lho. Iki lomboke. Iki tahune. Ayo dipangan mbek leren mang wis mangan gedang. Iku mang jamenane gedange ning kono mang. Iki tahu. Oh, tahu guys. Yo, golek lombok. Sing aja. Yo. Oh, langsung metik ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya guys. Pedes ya. Lombok ya pedes. Nah, gula lagi ya guys. Wah, rontok petang ya guys. Bahasa melipat muga-muga gak petang ya guys. Hello. Kanca-kanca nang kono guys. Wong-wong do ning kono aku lengkele. Pedes guys. Jamang keselak. Kak mana aku akeh. Nganggo banyu galon. Galon gede. Bismillah. Ora sopan lah ya guys. Lah. Wong iki guys. Selain jagung, ana tanduran gedang, ana kates. Engko tak dono kates gede-gede kertek atas wulung guys. Nang kono dhuwur. Iki tanduran lombok engko mbek ramban lombok. Ngomong ben lombok mang ibu-ibu. Yang masuk alejek ana lombok aku dadi gak ramban. Wah, pedes guys, kok rombok setan. Ya guys, nggak tak lanjut. Nah, piye keseruane? Tonton ayo, oke? Tuh guys, aku wong do wis do kerja wis teko kono guys. Aku wis iki lho. Aku nang jero gubuk. Nang gubuk lho, ning gubuk istirahat. Oh, kok soalnya mendung. Nek mang grimis guys. Mendung. Oh, mendung guys. Nek mang ana fenomena alam guys. Fenomena alam itu loh ana guys lho padang sing wetengene peteng udan padang iku lho ndure iku soalnya mendung kok awan sing padang yo guys lho delok ngomong cek doan guys cek do kerja aku yo leren kesel guys. Anggere ora tau di anu nang lho kesel. Yes. Halo guys. Iki wis ngalah ning Tegalku guys lho. Wis ngalah ning Tegalku, mang alah sesuk guys. Rasane wetengku loro. Iki rasane wetengku loro gimana tak tukokno. Anu. Tak tukokno lontong. Awang-awangan nyoteng mang telah sibuk telah kejar-kejaran waktu iki wis jam piro iki mau jam 3 luwih iki wis makan sore dhisik tak tukokno lontong lho iki wis entuk gak meneh gedhok lho walah gak tripodku mang keri sisan ada tripodnya keri ini iki lho wis entuk rong gedok tengah ditembakno guys aduh ini guys ya yuk ya Duh, banyune karek iki. Ning kono, lah iya ning kono gak tak gawa.
Oke guys, iki aku wis melok mangan lontong guys. Iki perkiraan dek mang aku mangan lontong setengah papat guys. Lah kan dek mang kon dhuwur konggone pake, tegale pake, tegal Persil. Iki ngaleh nggonku guys. Tak tukokno apa? Tak tukokno lontong ae. Tinggu mindo, nggo makan sore yo guys. Iki mang aku nganu guys, ape nggawe video tak dono iku meneh apa ijek kurang piro anu. Walah wis wengi guys, wis sengkukan ae. Wis ayo ndang gagas selak wengi. Yo iku tak dabeng ae guys, iki mang yo gak tak kei swara. Lah iya kok ono-ono ae. Wis sore guys, dadi sengkukan ae. Iki menikmati anu guys lontong guys sore-sore. Isine guys aku mang padane makan. Dadi bos guys. Bos mandori gak bos mandori wong undo-undo ya guys ya. Ya iki tak cukupi semene wae kontenku. Apabila ada kata-kata yang kurang berkenan di hati, aku minta maaf sebesar-besarnya. Dan jangan lupa ya guys, di like, comment, subscribe di Mbak Pre Channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, subscribe di Mbak Pre Channel.